warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Naela Alivia Nur Azizah saking kelas 9 nomor absen kali doso lan nomor ujian kali atus 53. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kiai Saifuddin Zuhri ingkang satuhu kula mulyaken, sesepuh lan pinisepuh ingkang satuhu luhuring kawruh, Bapak Ketua RT kali ingkang satuhu luhuring budi, Bapak Wali kelas 9 ingkang kula bokteni, boten supe kanca-kanca kelas 9 ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sesarengan ngaturaken puja lan puji syukur dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene ing kalodhangan niki kita saged kumpul lan pinanggih wonten acara ambal warsa kula. Sholawat lan salam mugia konjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para tabiin, para ulama ing akhire mugia dhateng para kita sedaya minangka umate. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirah rahimakumullah, nyuwun pangapunten kula ngadhep wonten ngarsa panjenengan niki minangka sahibul hajat saprelu ngaturaken agunging panuwun dhateng para rawuh sedaya sing sampun kersa nglonggaraken wekdal minangkani sedahan acara ambal warsa ing dalem kula. Boten supe kula ugi ngaturaken agunging panuwun sing tanpa pepindhan dhateng sedaya kemawon. Boten kula wiji-wiji sing sampun ikhlasing panggalih paring pambiyantu awujud kenapa kemawon. Dunia brana tenaga menapa dene iku praktikal sing kala wau andadosaken gancaring acara ing dalu niki. Kawula atas nami sahibul hajat ndedonga mugi-mugi amal kesaenan panjenengan sedaya pikantuk piwelas lan ganjaran sing matikal-tikal saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Adicara ambal warsa ing dalem kula niki tentu kathah kekirangane. Kekirangan subasita, kekirangan pasukatan lan kiraning palenggahan. Kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Salajengipun mugi-mugi Gusti Allah tansah paring kawilujengan saha kasarasan ingkang sregep anggenipun ngangsu kawruh bakti dhateng tiyang sepuh migunani tumrap agami bangsi, bangsa lan negari. Cekap semanten ingkang dados atur kula menawi kathah anggenipun kula matur wonten ngarsa panjenengan. Pramila mbok bilih kathah atur tetembungan kula sing boten ranani penggalih panjenengan sedaya. Namung kula nyuwun lumunturing agunging samudra pangaksami. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.